Pungkasan nih amahan Allah.
moro tresno natyan nadya yen kadudu nanging jagat sak serene batinku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sang dharma nglampahi ula sawang sapa ngendut tatan owah ati kuwe wis kapelo sepepu ngang rasaku lamun bisa jejak ketan seliramu
keluyuran keluyuran anggone iseng ngeti saya orang akroso orang akroso isok awan nganti wangi iman iman yang nganti koncok kusing nyaya leyang leyang tak sawang mencelak mengem Yang
andutut ati kepranan nora mendong atiku sang soyo dotro tak serangan ani sona pikap pulutin perisak Sakti ketembangan campur sari kang sampun katuraken lelanggam-langgam ingkang sampun katuraken wonten ing alangan menika mangke wonten adicara karaan reok para mila wonten ing alangan menika kita sinambi ngrantosan ginipun para kadang putra rampung ginipun netepi kewajiban kita saking warga ingkang wonten ing papan mriki badhe atur panglipur wonten ing arsa panjenengan sami langkung rumiyin kanthi wujudipun tetembangan mugi saged damel suka lan renaning penggalih bapak ibu Kang Mas Bayu sedayanipun utaminipun dumateng panjenenganipun sawihipun hajat mugi tansah damel sukareno pepanggihan kula lan panjenengan ing kalenggan menika saged damel bungah ing manah panjenengan sami. Sinami kita ngantos rakitaning tata adicara utawi tata lan cara ciri wanci saking warga agung Rido Trisakti. Kita ngantos sawetawis yenan dulur tresnane kang setya tuhu rumasep ing rasa bebasan sa boyo pati Trisno nilir sriuning lan wiratmaya
mustika tuban labu tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kakbos pranyoto anandur branti sriuning tatan grahita kang rinengko kadanging pribadi Wiratmaya putra Andira Suralawi adipati Tuban sreoning putraning ati wong asopati nalika ing pundi kapupu ing madya laga terus perang aku lawan mina jinggu katresnaning Wiratmaya tinampi dening para Sri Undi sanatyan wekasane ira prateng lino lelabun negari rido prisak
Nggih, monggo dipun aturaken pamundhutipun Pak Rebo. Menghantam karang
Laksanakan mangke badhe mapak asesaji. Mugi-mugi menapa ingkang dados nadaripun sohibul hajat saged buntas ing dinten menika ingkang kantun nggih menika kawilujengan sarta kasarasanipun. Amin. Thank you.
Ye monggo ingkang badhe mirsani riyok. Alangkah lagi lagi.